Tapi daleme kono Bandung. Bandung nggih. Bandung. Wah, iki mangsane penak Pak Topo. Nggih, luar biasa. Napa niku PT-ne napa? STB. STB. Ya, audio. Iki ora adoh saka kene dadi menyediakan pokoknya langsung ngubungi Pak operator STB. Ya, operator STB. Enten terop ya ada. Ya Terus panggung ya ada. Ya toh. Semuanya ada di sana. Sound system apa malih wah luar biasa. Mas Diki nyingkat medal awit menika sampun meh jam 11. Nggih. Kurang sak cerit niki enten Senderewe Putri. Oh, ngoten siap. Senderewe Putri. Ayo dilanjutke bersama Krijo Tamtomo. Jaranan campur sari Indonesia. Hati-hati ya Duk ya. Os, oh, oh, ya. Os, Os, hati-hati, Krijo Tamtomo. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya.
Iya. Kerido Tamtomo. Os. Os. Ho ho. Hop. Oh. Asik asik. Kerido Tamtomo lho iki. Ayo. Asik asik. Bangga meneh. Ayo ayo. Iki lho bocahe. Asik asik. Dagangane Mas Dwi iki.
Hati-hati ya, Nduk. Giyak-giyak waton kecandak. Alon-alon. Oh, iya. Os, iya. Os, iya. Lololo, lololo, lololo. Lololo, os. Iki lho jaranane wami dhewe Kridho Tamtama.
asik. Sapa bisa ranana iki jenenge apa aduh penak rasane lagi gurih minulan klopo abang ijo warnane saka pohong asale ora murung bendina lang penggang mlanggong Ayo no goyangane. Apik-apik krijo tamtomo lagi. Ayo le. Ah, yo. Gao, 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 cok, gao, gao. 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 Cok, gao, gao. Oh. As, meri, carane meri. Awas, hati-hati lo ya. Titiwas winanci pra-pratangga sangga sasatan priragang sasana kanya pada ambaksa amba berhindari sani maslatara wasrinakit kembangan ngiringi kongsa saling lan kepulih rancak yang semake panjakete saya ngawi-awi ingkang samya ampalan bisa seneng atine Asik-asik. Bergoyang bersama.
Asik-asik. Tiba temen karo piyen tibake dikon saya janjene repet kalen kowe seneng jur mbok siyo keren rasa sak desa warsa video domestik Tanil pinggang sareko setyo janji mutu mahan aja ngira mutiku diko ngira putih tonggo Elendring putra kepecut kepilut liya Tapi buta bondo dunya suprihi angening warga Gajah mongken dak tresno nanging tetap iku beda leren. Embe. Po, ireng apa abang? Ireng. Ireng ya iki tak wae iki kok apamu. Wah, jan jaranane Mas Dwi jan tenan ae. Krido Tamtomo jan luar biasa. Di aku lah iki piye kaya ngene iki sambate. Bih.
Iso kon joget dhewe, aku kon joget dhewe, aku kesel Mas. Wah, ndak meneh wong-wong iki. Cah, ayo. Lah kok do linggo iki lho. Bibi. Kok ge? Iki kesel tenan. Aku sing joget. Pinter nggih. Ya alah ayune lek tini-tini nang ning nang nang ning. Jan cemetot. Ya. Masih bersama Krido Tamtomo. Jaranan campur sarinya Indonesia. Dagangane Mas Dwi iki lho iki. Krido Tamtomo. Sayang, aku ingin berbicara kepadamu tentang apa yang tengah aku rasakan. Ada apa, katakanlah semuanya, ku kan dengarkan, duhai sayangku. Ojo nangis toh, ojo nangis. Bila nanti orang tuamu tak meridai tentang apa yang ku rasakan padamu, semua orang tua ingin yang terbaik untuk anaknya, begitupun orang tuaku. Kau takkan tinggalkanku, takkan pernah sayangku. Janjimu, janjiku untukmu. Ayah, takkan ada yang pisahkan kita, sekalipun kau telah tiada. Akan ku pastikan, ku kan memeluk menciummu di surga. Jangan kau pergi tinggalkan aku, bawa aku kemana kau mau. Janjiku padamu, jiwa dan ragaku, mati pun ku mau. Ayo Krido Tamtomo lagi. Asli lho. Asoy Mayan. dalam mas. Nanti orang tuamu tak beritahu tentang apa yang kau rasakan padamu,